esuk awan campur sari bengi wayang. Ya. Ya. Kita bersyukur, Pak. Ya, bersyukuri. Wong nyambut gawe iki kesel. Ning luwih kesel neh lek gak nyambut gawe. Betul. Tembangke iki sing nuansane iki katresnan, Nduk. Napa, Pak? Nini kaki kemanten yen mau wis tak tembangke tembang sangkan paran. Nggih. Tegese gandang gula sangkan paran nek manut wong kuno biyen, Mbuh. Cara etungane guru lagu, guru wilaan dan sebagainya bener lupute ning sing penting wis nampa seratan kok wong kuno biyen ya aku iki mung karine roke. Nggih. Saiki umpamane tembang apa sing pantes kanggo Nini lan kaki kemanten. Ya. Nganggo pelok barang ora apa-apa. Dadak kula budget ora apa-apa. Budget. Budget ya. Tapi nyuwun ngapunten niku suarane rada digerok. Ya. Titik lho, Pak. Nggih. Maksude niku lek enten Maksud apa? lek enten keplekike kedhiki harap maklum ngoten lho, Pak. Iya, jeneng wis tak omongne lho. Ora leren. Nggih, amin. Wong Paranggono, seniman-seniman iki lek apa jenenge pamer swara. Sak tenane jroning agama, Quran hadis njauke lek suara wanita, ya. Keindahan suara wanita itu adalah aurat, sesuatu yang harus ditutupi. No. Lah pripun ngeten iki? Lah kene gandenge karo seni, awake dhewe harus iso menilai aja nganti swara mau ndadekake nafsu ning rasane awake dhewe. Ngono lho. Nggih. Jadi awakmu sebagai seorang perempuan sing iso nembang, Nggih. dibutuhke ya sing kebak pengati-ati. Nggih. Sirian-sirian yo kudu kok sendiri. Aja mangan bangsa lengo-lengonan. Oh. Boten, Pak. Ya. Tegese guring-guringan. Ten yo ndak enak Pak gorengan timam. Kok iso lho? Lah pajan iki. Sing digoreng ngono lho maksudnya iki. Kok mesti. Oh, sing digoreng. Karo meneh lek wis duwe bojo lek pas datek-datek nuwun sewu lho. Pripun? Aja gampang-gampang ngono lho. Keloro. Iya, nek apa ya ngenteni swara. Lah. Tenang. Jane iki pun poso, Pak. Tenang. Aku ki lek pas Pun datek-datek. poso jane tapi gantol-gantol ngoten. Aku ki tenan karo Prin. Pripun? Yo, ketom biyen sampai saiki wis tuwek iki. Lah pas datek-datek dalang nyanyi ngene iki, ibumu ki blas ndak tak senggol. Tenang lho. Oh, mosok lho, Pak. Lah. Aku ndak patek percaya. Aja buapang ngono. Ning sosok ya nek sing muni iki malah jamune iki. Lek Busri kula percados lek jenengan tok ndak tek yakin. Terus aku kalau Busri terus bedane apa lek aku karo Lek Busri kan anu to, Pak. Tiang pripun nggih? Lek jenengan iki mosok kuat ngempet. Terus rumah kamu lihat Busri aneh ngono ya? Ya, Bos. Oh, mangsa. Mboten ngaten lho, jenengan aku ndak ngomong ngono lho, Pak. Wong aku iki. Jenengan Kowe lho dhewe. barisan. Napa? Garisan. Oh. Sumerep. Nah, lurus. Garisane lurus nggih leres. Yo. Lamun. Lah, marahi kleru. Ya. Lemon aresa entuk setu kremi
milih wong ayu utawa wong sugih. Ya. Sing digoleki ya ora dhisik tembange. Ya. Ping telu pangkat derajat iku bisa Derajat pangkat bisa larut. keneng sambang sarangongen tapi loteng wicara kang manis manis marmane den Nggih blanter malah apik kok tenan. Dadi enek serak-serak itu malah jos. Ngomongnya ya. Ki wajahmu barang bengi iki kok ketok sumringah iki lho. Pilo to, Pak? Bisa kalau wis Biasane pripun biasane? meneng aku Wah. gelek kok iwake. Mboten. Biasane nggih meneng nek nggih meneng kok Pak kula. Biasa itu. Kula kan pendiam. Dak ketok wong aurane iki. Anu betul neon iki mau teng sanggul. Iya. Iya, diaturake hati-hati. Hati-hati. Noneni nenonane. Oh. Ayo. Ya, diaturake ya. Hati-hati. Monggo dilebokne ning Priji Ucul. Priji Ucul. Ya, apa? Sing kaya sampai
Thank